Thank you.
Kamera itu dawu tak tongko ya pangap. Pamuji juwai kepanapan. Pulau Candi mugi datu saken jimat. Lan marmat. Wonten apa Gusti Ngu? Kejaba kuwi ngaturake bekti, ngaturake sakabeh pakaryamu kabeh. Dene iki ya kaya ngono. Menika ing labet sampun ngantos kadukanan tansah saged nuju prana penggalih dalem ing salami-laminipun ing kengabdi dalem kula tasil stantun saged suwita wonten ngarsa dalem ngaten Gusti. Heeh, yen perkara agung bukani marang iki wong kabeh kewajibanmu tak teliti pancen tenane ya ora ana ingkang ciwati. Sembah nuwun, sembah nuwun iki. Diprayogakake dhisik lho. Ngestakaken, ngestakaken. Ibu nih Dawo Kang Mas Menggo dikepenakake kene dhisik. Inggih. Ora perlu makarya cukup dawo marang para abdi. Inggih, malah menika sedaya abdi inggih sampun sami marang. Syukur-syukur. Tegese kowe bisa ngomong marang abdi. Inggih. Ana ing dalem katemenggungan kene dina iki pancen aku ngersakake wong kanthi sak kepenak. Ngaren sanget wonten wigati menapa to Kang Mas Menggo? Ya ana wigati. Wis pirang dina ya? Kados inggih sampun saunta wis. Jatosipun kula menika inggih nganu lho Kang Mas Menggo. Saderengipun panjenengan ngendikaaken teng putra. Kula kok raos kapan? Lawo inggih adat sabenipun menika glibat, glibet. Jejeri kalian kula menawi pinuju kula menika wonten ing pepengkeran kalian nanti. Sekedap-sekedap inggih putra menika ketingal gunganipun. Halajeng inggih sauntawis mboten nyanding kalian putra menika kok radi. Lingak linguk kula menika sinang kuwis ing dadi aja kok padhakake nalika isih timur ya ing putra kuwi yen isih timur isih ana ing ngembar ning bareng wis akhir diwasa kira terus aja kok pikir oleh gribas-gribet ana ing ngarep. Aingge namung menawi sampun untawis anggenipun boten nyemerepi putra menika nggih dos pundi to wonten panjenengan dalem piyambak ra nggih kangen to sinangku ki putramu ping siji. Lah inggih besok nek ora dadi bocah sing pinter wong tuwa kempit dadi pepisan ki sak mestine wong bocah wis gedhe kok saleh. Lah ya ni wong saben dintenipun no namung nyemerepi kalian abdi pawiro menika kemawon ketingalipun menika kok ya ra dijelehi ngaten lho. Oh, anu Ndara Putri pamilungan niku anapa ngendika ya ngendika ning nggo kok ngampun ngoten piye to kita kados pundi kula niku ra nggih kenong nggih pepak-pepak ing dalem katemu ngantuk kowe kok lae kula kok ajeng jelehi niku napa rupa kula pun elek banget ya ora tampo e pawira yudha menyatanipun ngaten kuwi mergo saka tresna marang upami ya rupi kula menika awon nek ra wonten pedinganipun to piye piye pedingane nggih pedingane iki apa pedingane iki witing klopo nggih kula menika namung sendika nek dutus lono rene ora tau mbati lho riwon nek mung kelimpe karo menah ya aja karo tampa wong iki ming jon kok nggih mboten aja nesu tenane wae bendara putri iki rak mung jane wis foto lahir narep arep nggih ten mas iki jane anggere isih sesaketan karo aku rak rabo nggih ra sampun kok wiwit manten ajar tekan suwene jane kon nggih meri meri piye. Tegese wis seneng mengku wanita. Upami kula niku sepayu mah-mah ki mbok ya iso kados ngene. Angin ya Pak Rito. Nggih. Patuladan iki nek bisa ngaten.
Dadi aja kok terus anggere wis bebujuan nek garwane wis ketok kumpul terus betul kene nggih pamimpin. Ya ora kena. Cara wong nganggo sandangan wis lawas dua ganti-ganti ngono nggih. Iki aku ora marah. Iki wong wis padha tresnane biyen nanggone janji iki ya ditepati aja to. Nyawangmu nek aku karo Kang Mas Menggo iki nek pinut julenggah dijari ngene iki piye. Dan kados napa nika mimi kalih mimi sen. Nggih nika nggih unen-unen rukun yo milan mintu. Nggih ngaten nika. Ayo sok kowe nek duwe bojo ya kaya aku karo Kang Mas Menggo. Wah kula terima mboten kacak bojo dhewe tanggungane abot iki. Ya ora ngono kuwi tok. Kudu ngingoni nyandangi, ngomai, ngayani pripun iki. Ya kuwi wong wis lumrahe, witik napa ya arep ora mau mah kowe. Ah, kula dados abdi ing katemungan selaminipun ngatenipun mah. Ya ora ngono. Nggih. Wong urip kuwi sing jenenge urip sing wis kalep. Perkara duwe lan ora iki kasaran. Kula momong kalian den mase sinangku mawon pun marem. Ngaten kula piyambak kangen. Syukur ngene ya. Iki ya pancen ki dadi penggalan informasi dengan tim Kiron Toyo. Sampun langkung. Sampun langkung. Iki tenane wae ya kangen. Bingung pancen tak dawuhi supaya pinto ning pancen pagulun sing ketok kumpul dhewe saiki nyatane tonggo teparo tonggo desa iki candung jeneng anggere wis padha ngucapake anggere padha sira taun si ora katon kira dadi rembug kaya sonipun nawi sauntawis ing putra menika mboten langsung yo nggih lamun ingkang putra menika wonten mriku mboten wonten sesipun menika mboten gerah mboten menapa nai wonten sambe kala ya ngono ta nggih rak ya wong tuwa sing tansah dadi pikiran jebul. Nggih menawi wonten ngelu mulusipun gambaripun ngaten nika njur. Mangka dhewe ora. Nggih. Lah wong apa tenap sing ndherekaken nika nggih ora pati waras nika. Ha wong kaya ngono kok. Lah ngene putramu ki tenane kowe ora. Ana ono kekurangan iki mung nyekai sampeyan terorisme. Wong ana pasinaon akeh kanthi nek terus trap silo lan watak watu ni kaya nenek nah, malah nyerang ini baik bukan jadi rak pirang-pirang dino wis tak pikir komo jalaran menawi gedangon ingkang putra menika mboten wonten ingkang dipun sambat sebuti malih menawi mboten panjenengan utawi kula menika ingkang tansah mikir kalian putra. Dadi ya lucut. Tegese nek iki saiki ngene ya, papiro. Ngene, iki pancen niatku arep Derek nate. Ayane ra ya wong kuwi bisa
papan-papan sing kalus kok kadya saking mentara mriki dumugi mulya menika tebih to Lur. Lah ya apa njur nek apa aku dhewe iya mbok dadi dikongkon kan dadak mikir nang kono arep njaluk opah kok lho kula menika nggih menawi kapeksa nggih kados budi malih ya aja tegas kepeksa lho nek diutus karo Kang Mas Manggo barang kuwi yen kepeksa utawa peksa iki apa wae ora kesipun kepepet nyatane pun mboten wonten ati ngendi pantes dipun utus wonten. Lah ono apa sing tak percaya kowe kok? Nggih, nggih sembah sing nuwun. Sagah. Sagah sipun. Iki sagu mungkin tenang ora. Oh, saestu ning nggih. Mangke tebih to wonten mari nika. Iya. Perkara laku wis ngerti. Oh, iya. Kok saja ono sing tak weli ki apa to? Nggih. Ora nggo napa? Ingkang kula weli nika estunipun nek kekesan tebih menika mboten sangu nggih. Pun wong kula mboten gadah ato wis to perkara sango di semelah menawi wonten sangunipun aja nang yang murya wonten pundi mawon kula niku purun watone ana ana wis kira cukupe pira ora aku sembah iki sewanu coba iki nek sing wis dikaget cendra wis tak oh kelan kae lho kan ingkang wonten nggil meja kala wau Kang Mas Mangka oh nggih lumayan iki nek caket ngatur ben napa nek calone mung tebe iki ning nggih betra apa-apa iki ra ya ora ming cukup mlaku to kowe iki saiki ngene kados pundi iki aku tak iki wis ngomong iki nggih ora kok tegas yen iki tak timbali ana arep budi iki terus iki ning pomo dipomo iki aja nganti kok kok isine opo kok iki ora piye dah engke mong ngaten niku rak wadus dalem kan Gusti Ngung kan nek wis ngerti tegese wong iki padha api-api kuwi yo ngaton aku yo ngatonake sedhi terus wong aku wis percaya marang kowe oh Gusti Patih wonten raos sujana nggih tembungipun. Ya ora kok sujana aku tak coba. Kagem kapitadosanipun Gusti Nggung sekalian. Menawi ngantos kula nika nggadahi raos milik isen-isening peparing benjang dalem dhateng putra Raden Mas Sinang. Alit kula menika wani netel ageng kula wani ngertosi mbikak isining buntelan menika. Menawi menika bondo dunya. Mugi-mugi pejah kula ing benjang nika saking bondo dunya menika. Iki. Bagus, bagus saestu. Lho, ibune kirang pitada, pawira yuda pancen ngatonake sucinane. Kula kok. Iki oleh kita ana katemuran iki panjenengan sing cilik. Cilik, ndil-ndil ngantos. Ndil-ndil apa? Andal-andal. Nggih. Apa-apa ini lindih alit kaya manuk iya ini ya iya marem mati kowe tegese wis prasoko sumpah iya sumpah iku mau kok ora tegese aku sing manuk iya tadi sopo wae sing sumpah marang adepan-depan karo kone bisa so kone bakal tadi sopo wae sing sumpah kan itu sing ngatu sing bakal paling nggih ya terus kowe kuwi sumpah marang aku sengoro kok aku bakal iso melehake kowe iki ora nggih ora iso ora tenan wis dingin damel gesang nah mesti sing kok iso bakal melehake sapa wae
sing tumindak ora sah. Ninggi, anu menika sanesipun buntelan kedahipun etang ngene sewu iki wong kang. Kuwi kok isih kelingan ta wis tak sal. Kesiki wis tak. Gusti, omong sing akake perkara kae kangelan ora anu kok kowe isih kelingan wae. Ming arep endo. Ya ora wong ora tetep sing parani. Alah nggih pun kinten-kinten kemawon. Kirang-kirang. Kang Mas Menggung menika nggih. Pira? Ah menika sampun kula buntelan. Menika iki kanggo sang kowe nek kok ambune kok rada pun layu ngene kuwi apa lho niki napa terus dadi dhuwit kok sembrono lho ya monggo nek pangane ya iki Arto niki Arto nggih sauger cekap kangge lampah kula wis nek nganti kurang mengko terus bali tak dikerti ngaten lho karuan sing kula golek utangan lho kena kerja ora apa yo ngono wong utangan kok nek iso wong pengurip kok aja akeh-akeh utang kok aja akeh-akeh sak yuta kok berapa pendem kok iso nyaur wong men utang ya aku nyelangoni selamat cekap badhe nyun pamit lan pangestunipun Gusti Temenggung sekalian mugi-mugi wilujeng ing lampah kula ngantos pinanggih putra den Mas nangkut pengin lah. Iki tak sangake kowe ngati-ati ana ing dalan. Inggih, Gusti Putri.